ngoni Nyejati Kanada Arana menjadi lagi sing kalem-kalem sih ya bunda ya. Alam dek tahun nono windonon tak anteni ning buku setres Cantik Kanada Helena Audio nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku krasa karo pacare atas suwun rina lan wangi muga-muga Gusti ngijabahi sokapanangmu bali bisa kobol kaya ing ngoni Helena Production, terima kasih.